warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Ashabul fadilah, para alim, para ulama, para kiai, para ustaz, tokoh agama, tokoh masyarakat, sepuh bin sepuh, senam, kafir masjid, dihadirin hadirat rahimakumullah. Awalan alhamdulillah wonten kesempatan dalu menika kula panjenengan tasih takbir saya kali Gusti Allah. Kula panjenengan tasih paring Allah Subhanahu wa taala rahmat nikmat hidayah inayah sehingga wonten kesempatan menika kita saged hadir sareng-sareng tolakul ilmi dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Kali sholawat salam kita terkatur dumateng sholih jenengan kita Nabiullah Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sampun paring bimbingan dumateng kita sedaya sehingga kalian bimbinganipun Kanjeng Nabi kula panjenengan saged nedahaken bainal haq wal batil. Bicara Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hasil maqasid jamil hadirin nabi hadal majlis al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja shafa'atuhu li kulli amrin minal ahwali muhtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa firlana abadaya wasi'an karomi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa firlana abadaya wasi'an karomi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa firlana abadaya wasi'an karomi ya arhamar rahimin rahimin ya arhamar rahimin farij ala muslimin ya arhamar rahimin ya rahimin ya arhamar rahimin farij ala muslimin ya arhamar rahimin rahimin ya arhamar rahimin farij ala muslimin. Al-Fatihah. Monggo sadèrèngipun pengaosan kita hadiahkan suratul Fatihah dumateng ahli kuburipun saking Bapak Agus Haryanto. Mugi sedaya ahli kubur niki estu pinaringan magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi surganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa
lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jami'an wal mursalin awliya syuhada sholihin sahabat tabi'in ulama muslimin jami'il malaikatil muqarrabin sabdina syaikhul qadir jalani usunare desa usamba kanjeng Sunan Ampel wa ila jami'il tuhur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi wa gharibiha qarriha wa baghriha khususan ahlina wa ahlikum wa maghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan ila waqi al-kasyuhadi Umisuki adik kelas Hati Aja Mufarihah Bapak Lawi Bapak Cokro Ibu Bai'ah Ibu Bi'ah wa maghfir lahum warhamhum wa'afi ma'fanhum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan al-waqif Naib Bapak Said Pak Deswoto Pak Jemul Lek Suleti wa maghfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Suci Bapak Lawi, Bapak Cokro, Ibu Bayi, Ibu Bi'ah, Mbak Nangit, Bapak Naik, Bapak Said, Pak Disroko, Pak Timul, Sulit, wa maghfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum lahumul Fatihah. Dipun ikat halaman 26 faslun wasyarong itu sholati qabla dukhuli fiha. Allahumma sholli ala Allah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bi ulumil darain amin. Al-Fatihah.
kali nggo kitabe kula matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun nggunakaken putri kula ngoten nggih. Dadi samangke tahap pemulihan ada beberapa kontrol nanti sekaligus wonten kemoterapi. Jadi kersane kestu pinaringan penyakit bersih bisa boleh 100%. Ngoten nggih? Nggih, amin. Hubunganipun mugi dalam proses pengobatan menuju pemulihan ini dipun paringi lancar dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Halaman 26 faslun wasyara itu sholati qabla dukhuli fiha. Sing asta kitab dipun simak halaman 26 faslun wasyara itu sholati qabla dukhuli fiha. Pun kersa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasol wasyara itu sholati utawi pira-pira syarate salat qabla dukhuli ing dalem sadurunge mancing fiha ing dalem salat iku khamsatu asya'a limo pira-pira perkara suci taharatul a'dha'i nyuceni pira-pira anggota minal hadasi saking hadas wa najisi lan najis wasatrul awrati lan nutupi awrat bilibasin kelawan penganggur tohirin kang suci wal wuqufu lan manggon ala makanin ing atase panggonan tohirin kang suci wal ilmu lan weruh biduhulil wakti kelawan manjinge waktune salat wastiqbalul qiblati lan madhep kiblat Rasulullah Muhammad. Para rawuh rahimakumullah, saderengipun kula lanjutaken nerangaken bab iki. Kalau ini ada jamaah yang bertanya mumpung ini niki kula terangaken sing takon melalui WA niki lali boten kula jawab. Pertanyaane ngeten, Gus, pripun umpami di makam umum ada makam yang dibatasi dengan semen. Di makam umum terus diparingi semen umet. Niku apa boleh? Apa diperbolehkan oleh syariat? Ini ditakoni salah satu jamaah tentang WA. Pangapunten para rawuh, tenggene kitab Mukhtarul Ahadits itu Kanjeng Nabi ngaturaken ada tiga hal yang Rasulullah melarang yang ada hubungannya dengan makam. Kalau makam itu berada di makam umum, maka punten ini boten bahas makam pribadi, sebab makam itu ada makam umum, ada makam pribadi. Makam pribadi itu tegese kadang-kadang ini boten nyoal niku. Rasulullah melarang satu ngelepo niku nyemen. Apunten, iki kula makam mawon. Terus pinggire niki disemen. Diteneri. Ngeten iki. Ngeten iki mboten pareng. Mergo napa? Itu posisinya di makam umum. Apunten lho. Gus kadung. Sampeyan bongkar mawon. Napa tujuane ahli waris anak putune kuburane mbak kuburane wong tuwa cek apik tapi tujuan jenengan sing sae niku tabrakan kali karepe Kanjeng Nabi. Ngapunten kira-kira sing menang kita napa Kanjeng Nabi? Halo. Sing dimenangno kula jenengan napa Kanjeng Nabi? Ten jero kuburan iki jane umpamane pun enak. Ahli kubur yang zaman sumaren pun eco, pun angsal kenikmatan kubur, bahasa wis adem, wis asiat, tibake disemen. Semen sing tenggene makam umum ini menimbulkan hawa panas dhateng ahli kubur sing pun jane wis enak.
sing urip nuruti ego. Aku cek apik kok kuburane. Mbahku cek apik kok. Nek jenengan tetep nuruti ego, sing sakno dene jenengan, tapi sing sakno sing sampun sumari. Napa? Sebab itu berada di makam. Paham nggih? Sing boten napa-napa niku meten. Jenengan tumbasaken mawon kanjeng siran iki. Saniki lakar di tulisan-tulisan niku. Tambah mahal tambah sae. Nggih napa boten? Enten innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa tenan? Kada samangke sing suwae niku kados Al-Qur'an buka enten iki enten ayat kursine, enten Fatihah. Cuma lokasinya tetep di kepala mawon. Niki dihubungi sama dengan batu nisan. Boten napa-napa. Nama, tanggal lahir, tanggal wafat. Napa nggih? Dihubungi ayat kursi, dihubungi Fatihah, disalem tembenge sirah. Cukup niki mawon. Boten napa-napa. Ini dihubungi sama dengan batu nisan. Yang tidak boleh waduh dengan semen, lepet pinggir di semen. Ini yang melarang Kanjeng Nabi. Ngapunten dene kula lho, Nggih. Sinten sing melarang? Ora wis kadung malah, wis kadung ditutupi mawon dijarno lemah. Mriki mawon nek liyan api-api itu masakan sing sopae, terus tengerane ditanduri kembang wonten mawon, boten napa-napa pun di semen. Paham nggih? Nek tetep ego wis bapak kata bongkar terserah, yang penting kula ngelingaken. Enten tiyang target mestine kula jawab. Jawaban kula sesuai syariat. Ngoten nggih? Mboten ngawur sesuai dawuhe Kanjeng. Tapi nek wis kabeh dibongkar mawon, itu masalah sing sae kanjeng sirah, terus kulitite tengere tanduri kembang mawon. Aman, kembang itu tambah sae. Nyepuro, lamun kenikmatan kubur tambah nikmat, lamun disiksa ngenteng no siksa. Satu kembang semen. Paham nggih? Nomor kali Kanjeng Nabi melarang yang udah duduk di atas makam. Apunten, iki enten makam. Jangan logo ten inggile iki boten bareng. Ngeten iki kata biasa ngeteraken jenazah kami kuburan ngenteni wakudin utawa sebagai tugase apa nyalem tenggene makam liyane santai-santai ana ndonga kuburan rokokan barang. Nggih. Halo. Nggih. Nggih mboten? Nggih. Sak kopine bisa. Nggih, sak kopi. Coba kok ngalor gitu kelihatan mulai rokokan. Lah sing dilungguhi kubur boten pareng, mbok patut gen itu. Nek jowo-jowone mriki boten napa-napa sing boten pareng, pas ten inggile iki lho. Mosok boten enten selain blas, mosok kuburan itu nompak, lan boten mungkin nggih. Jenengan saged ngadeg saged logo, pokok pun ngantos tepat di atas makam. Panjenengan ziarah-ziarah teng wali-wali, wonten pun logo pas dokter makam. Boten pareng sing larang Kanjeng sing kuwate nggih kuwi lho, sing ngenteni dikubur niku lho. Iya. Kalau mau wate, kalau ketemu dokter makam, yo rokokan barang yo wong. Tapi ketokane gak teko iki jaman. Oh, kene boten. Nggih. Kata iki kata apa kata? Kalau padha boten pareng, nggih ya. Ngene-ngene wis patos ngene sing boten dokter kuburan, ngoten lho. Itu lho boten aku. Islam niki ngurungi kita, mulang kita tata krama sampai tegene yang pecah lho. Sampai dikatakan uluk salam liwat. Lagi nggih? Nggih. Oleh nglubuhi dokter kubur. Lho, dadi tiyang pecah mau dikatakan sopan santun kok dhewe tata krama. Luwe-luwe sami uripe. Paham nggih? Nggih. Nomor 3, ayu benar. Bangun kuburan. Nang boten pareng. Maksudnya tak umum lho nggih. Wong wae di semen kok ngeten boten pareng iki tambah di semen mutu ngeten iki. Masyaallah, iki sing sakno sing tilar dunya. Maka ada kaidah untuk kulli syai'in istisna'un. Setiap sesuatu itu ada pengecualian.
kecuali yang tidak apa-apa. Siji, kalau memang sudah disepakati mayoritas wong kampung. Contoh, enten makame sing babat desa. Oh iki sing babat desa rek, walaupun ten pesantren umum, ayo diapi-api ae. Mergo iki sing babat desa. Iku jenengan bangun, jenengan sampeyan digawe cukup silakan. Mergo itu sangat berjasa ten kampung. Tur mayoritas tiang kampung setuju. Terus malah menawi enten tokoh agama, tokoh masyarakat, kiai di kampung, walaupun dimakan umum, terus tiang-tiang ini kelempat, terus diapi kiai. Iku kiai wong kampung biyen sing berjasa nanekno agama nang desa kene. Ayo diapi-api dibangun wonten apa? Utawi mungkin teng Donorejo niki enten pahlawan. Biyen iku melok berjuang belani kemerdekaan negara kesatuan Republik Indonesia. Terus ketepaan disarekno ten makam umum. Iki ben pahlawane wong Donorejo. Ayo dibangun sing apik. Wonten napa-napa walaupun terletak di makam. Selain sing disepakati kali mayoritas wong kampung, boten usah nek kanthi karepe paham nggih? Paham nggih? Mergo enten tiyang kadang kula Jawa. Artinya jenengan ten makam pribadi karangane piyambak monggo jenengan pikiran terus sampeyan kepengin ngapi kuburan sampeyan tinggal pesen mawon ten anak turune. Nah, bapak sawaya ombo besok-besok sawaya-waya bapak kapondhok ditimbali pangeran sawah sing pojokan kali kok kuburan ora bapak. Iki jujur. Gak apa-apa diapi-api digawe cukup digawe pendopo kok ahli kubure nek teng saren nek gak kepanasan ya gak kuda digawe sing apik kaya makame Pak Harto apa-apa apa karang-karangane paham nggih dadi mula ngapunten kula namung ngelingaken mawon ngemut aku kok menawi kok tiyang sepahe kok bapahe kalau sudah terlanjur wis kabeh disemen, wis kabeh dibangun sae. Nyuwun tulung nek ajene jenengan kersa kula elingaken boten ngawur berdasarkan dawuh Kanjeng Nabi. Pun dibongkar mawon. Jenengan pun egois, sakno ahli kubur jenengan mana. Yang tetap disemen dibangun. Karena itu berada di makam umum. Solusi yang terbaik sing oleh menurut syariat bisa mentumbasaken ae tengger tenggene sirah niki sing supahe tak wonten saniki saya ya tambah larang tambah apik gone tetep tenggene sirah niki maka nek teng mriki mboten napa-napa dihukumi sebagai batu nisan paham nggih paham nggih Assalamualaikum Muhammad oh dan ini teng kitabe para rawuh rahimakumullah diaturaken teng mriki bahwa syarat sholat sebelum memasuki sholat. Arti ada syarat sebelum memasuki sholat. Kula jenengan sami saderenge sholat maka ada 5 syarat yang harus kita lakukan. Napa mawon diantarae toharatul a'dha minal hadasi wan najisi. Sing nomor 1 mensucikan anggota tubuh dari hadas dari najis. Allahumma Muhammad. Nek kene salat awake harus suci baik dari hadas maupun dari najis. Hadas niku ana kalane hadas cilik, ana kalane hadas gede. Nek najis niku barange apunten banyune pipis niki hukume najis. Terus jenengan ngengek sesuatu yang keluar niki namine najis. Terus kula niki badhe salat duwe luka niki sepene metu terus. Nek badhe salat jenengan usahaken dipetno. Dene wis usaha mantep ketika sholat kok metu nggih mboten napa-napa sebab wau sebelum sholat wis maksimal usaha cek mboten medal. Ternyata di tengah-tengah sholat tibake medal. Itu dimakruhkan napa? Sebelum sholat wis usaha
atas kecil, atas besar, najis sebelum sholat harus disucikan. Nomor kali suci pakaiannya. Aku dan nomor kali satrul aurat, nutup aurat. Nek jalan aurate mulai udel sampai dengkul. Artinya udele kudu ketutupan, dengkule kudu ketutupan maksimale. Mulane aku nanti yang jalan iku jane umpama sholat boten kelamben gak apa-apa menurut syariat. Tapi menurut tata krama jenengan gak duwe tata krama. Halo. Paham ta mboten? Ngapunten. Enten yang jalan sholat nek jarene bahasa tiyang moro ote-ote. Tidak memakai baju. Terus namung sarungnya diunjukno ndukure udel. Dengkule ketu. Niki syariat sah. Tapi tata krama teng Allah gak duwe. Tata krama. Paham ta mboten? Jenengan nek menurut fikih pokok nutup aurat salat sawis. Oh, akbar gak kelamben. Ditulis sampai malaikat sholat tapi kelek yang kecil. Berarti syariat boten apa-apa. Tapi jenengan gak duwe tata krama terjadi Gusti. Mosok kabeh pangeran ote-ote. Halo. Gila boten? Sedangkan kula jenengan sami ngapunten lho, jenengan ngurus surat ten Pak Lurah Jasem, ten Balai Desa, boten kelamben, boten kaosan, pantun apa boten? Baton. Halo. Diusir. Pripun? Diparingi surat apa boten? Paling Pak Lurah ini bali papong. Pak Polok sama ini. Warga sampean kira-kira gak gendeng kae kan. Wong ngurus surat kok gak kelamben. Lha niku paling basane padha-padha wisane lho nggih. Ngurus surat teng kelurahan. Luwe-luwe jenengan teng kecamatan. Waduh, ketutup karep diubrak apa Satpol PP. Lagi ya? Ini tata krama, bukan hubungan dengan fikih. Nek hubungan dengan fikih jenengan sah salate mergo sudah menutupi aurat. Paham nggih? Iki ngapunten sing biasa rokokan sarunge niku mesti ono bolonge. Halo. Jenengan teliti bahwa menawa bolong niku berada di aurat. Hati-hati, dukure dengkul. Ketika jenengan bolong ten dukure dengkul, terus tertinggal warna kulitnya, walaupun jenengan sarungan tetep gak sah. Mergo kenceng aurat ono sing bolong. Halo. Halo. Kula niki bapak kula nggih pokokan, aku kula nggih mboten. Kula tingali rokoke bapak itu nopo sarunge mesti ten bolonge. Lah kok nggih? Kok cilik kok rotok gede mesti enten. Soalnya biasa yang sing ngerokok itu gak kerasa karo kadang nemplok terus bolong walaupun cilik. Tapi kayak warna kulit. Hati-hati loh ya. Sarung-sarungnya sing biasa ngerokok itu diteliti. Kayak sarung kalau sing bolong walaupun titik warna kulit ketinggalan itu bersah dengan sholatnya. Mergo dihukumi tidak menutup aurat. Ono bolong itu. Hati-hati loh ya. Hati-hati. Mulane nek kepengin aman ben sholat sarungnya kudu anyar ae sira. Kadang boten cukup kabeh, gitu boten. Kula kan pengalaman itu bapak kula niku, kadang kula paling sarung di kawan Pak umur bolong iya lek wong aja rokokan ae. Ora kroso. Kula kan ada Pak jenenge bolong atau satu bolong atau sing dhuwure betul kena bolong ketok kulite, maka itu belum menutup aurat. Kula ngapunten sing biasa rokokan dipun teliti sarunge. Lho kenapa-napa lho. Jenengan sholat yang mono yang ini boten pirsa. Ternyata enten bolong. Ya apa ya ini sampe sebayangnya boten sah. Munggur gara-gara apa sarunge bolong boten semer. Nek gede kan lho, kadang rokok itu bekasnya kayak gini lho. Tapi akhirnya ketinggal warna kulit sehingga belum dihukumi menutup
aurat, pakaiannya juga harus suci. Apunten, kula niki kecien boten purun dumaro sinten-sinten walaupun garwa kula. Tapi kula niku babagian bukan gak krono napa-napa. Kula niki kepingin memastikan bahwa pakaian yang saya cuci itu adalah suci. Bukan masalah bersihnya loh ya, tapi suci. Kula niki ketok piye Bu, para rawuh. Mboten aku dumano karo kula sing mboten turun. Wis aku tak bawa dhewe. Wis sampean kok usah nyandak pakaian itu. Bukane karo mboten turun, mboten kula sing mboten turun. Ati kula niki amono yang menten, umpama piyambak. Memang kula sing nyuwun. Soalnya kok pakaian ini penting, Pak, terutama yang dibuat sholat. Damel yang salah pun tak ada masalah sih. Paling piur-piur gak masalah. Tidak ada hubungannya dengan sholat. Terutama yang ada hubungannya dengan sholat. Niki nyuwun tolong menawi nopo mencuci pakaian harus ditinjau lagi kesuciannya. Kalau nek jenengan kok menawi ada mesin cuci, gimana tetap nek wae bilas dikabeoni. Bukan langsung dibilas dengan mesin. Kita lakukan dikabeori, dikeluncur, berpakaian, baru dikeringkan. Ini metode supaya apa suci. Bukan cuma ngurus bersih. Sholat itu tidak cuma ngurus bersih, tapi yang diurus terutama tohirun yang suci. Karena bersih belum tentu suci. Paham ya? Ada pakaian ini kan hubungannya kalau bau Pak. Gila bener? Samulo kapunten sangat kok menawi sing gak ada mesin cuci nek badhe dikeringkan dibilas ulang mau. Tapi berpakaian dikeluncur baru diliputaken tegene napa? Pengering dikeluncur diliputaken tegene pengering. Tujuane napa niki lho sing damel salat terutama mukena busana muslim sarung klambi takwa sing jagane didamel salat harus betul-betul suci. Nek boten suci salate boten sah. Paham nggih? Ora anggo bau-bau tenan ora ya napa. Ya. Tolong sing jalan sampeyan aja niru kula, sampeyan bau bakaran kok. Wis wedok digawe alat. Gus Warto bawa dhewe ya, sama tau bakno. Kira Gus Warto cocok dhewe dibiciki ngono ya. Iki kula tok iki, kok sampeyan mulai diprotes sampai sing wedok. Sampeyan krungu Gus Warto ngendika jare Gus Warto bawa dhewe. Kok sampeyan gak bawa dhewe ya? Yo kaya sampeyan males mulai jaminan. Gak oleh ya. Iki karo kula dhewe ya. Gitu bener. Aku kepingin memastikan benar-benar umbah itu teman-teman suci. Apa hubungannya kali sholat? Paham ya? Nek jenengan telesan genang sabin, yo gak usah dibilas ngomong wae kok. Kok ana hubungannya sampai sembahyang. Gitu betul? Bersih mawon pun cukup. Tapi nek sholat tidak cukup bersih, tapi harus suci. Paham ya? Kalau saudara Muhammad wal wuqufu ala makanin tohirin, mantun pakaiannya suci, tempatnya harus suci. Gini Pak Takmir nek enten ngapunten telek-teleke cilik-cilik niku lho cecek bukan apa nek badhe salat diteliti. Mungkin kok menawa ya pas waya salat sujud pas telek. Halo, mboten pirsa koyo alir, nggih mboten? Mboten pirsa. Ora jeneng plek lualah iki telek itu kan najis. Garing itu nek digetek ngene akhire nempel ten mriki kelet. Wis kelet kan wis najis mulia, nggih mboten? Walaupun cilik ya tetep telek wis dibuat mawon. Dibuat dari sini memenawi enten yang seperti itu karena sholat itu pakaiannya harus suci. Bukan bahas bersih, bersih mesti ini bersih. Tapi ini yang dibahas adalah khususnya kesucian.
persediaan, paham ya? Lajeng wal ilmu biduhulil wakti, mengetahui akan masuknya waktu sholat. Jangan kajian sholat maghrib, kudu ngerti waktune sholat maghrib itu jam pinten atau jam pinten. Sama ini pun gampang, enten kalender, enten jam digital. Zaman biyen soro. Zaman biyen nak ngoten nah, tengene masjid-masjid sing lawas-lawas itu mesti wonten napa itu? Kita persenge ngene lho. Enten cagake cilik dibunderi ngeten iki kok sing menangi kirian kula ten masjid terakhir. Tengah masjid wonten teng halamane. Enten dukur ngeten terus posisi madhep ngeten pinggire iku enten kotakane tenerang. Ora sing ngene ayang-ayangane rene berarti mancing waktu. Lha wonten iki enten kirian kula. Saiki pun mboten enten saiki pun modern tadi ya. Enten jam digital, enten tanggalan. Jenengan pun ngeru. Tapi nek gak ro waktu masuk sholat sampai sholat, maka tetap dihukumi mboten sah. Ngapunten, sakniki lak dereng sah nggih. Terus jenengan kira-kira sak mati sembahyang isya, salah mboten? Mboten. Artinya harus tahu kapan waktu sholat. Mboten oleh ngawur. Aku wis jangkep 5 waktu. Tapi aku subuh lho jam 3. Karena bosok ngantuk, sak paling ini tak turu tak sembahyang dhisik subuh. Salah mboten? Yo ngawur. Nggih mboten? Karena apa? Tidak mengetahui masuknya waktu sholat. Karena disyaratkan harus mengerti dan tahu masuknya waktu sholat. Lanjut, wastiqbalul kiblati, menghadap kiblat. Teng Indonesia berarti kiblatnya kan putih. Nilai. Kalau jenengan nggak usah mempermasalahkan kencing apa mboten, sing penting ngadep kulon nggih pun. Paham ya? Jadi kata pajak ini teman-teman mulon sweater mane menceng kabeh. Ada niat-niat terus kata bangun dia di setel sih. Temen wis dadi ya le. Cek sope le kabeh. Nek niat-niat terus biyen kata bangun dia lho di Kompas, di Toto. Lah ngene. Lah wis bangun wis apik di Kompas. Wis iki kudu ero rono cek imamane direno, sope direno. Ati masih kenceng ngadepe boleh nih. Pokok sing penting kita ngadep kula lha wis selesai. Nggih lho mboten? Ngapunten jenengan wonten Masjidil Haram. Niki Masjidil Haram, niki Ka'bah. Sing ana njaba Masjidil Haram 1 kilo, 1,5 kilo iku sing jamaah. Yo gak kabeh iku pencet yo gak. Kadang yo mikir. Nggih lho mboten? Luwe-luwe tengene Indonesia. Lah nggih. Nek katoa kok kene sing nonton mriko niku lho. Jenengan mriki Masjidil Haram. Ten Bangsir Teko niku yang sembahyang melu mriki. Halo, sing nang teng Mekah Madinah. Nggih mboten? Nggih. Untuk Bangsir Teko niku niku salate melu mriki. Lho, kau pencen kok gak ada wis ngisle, kan sampe mbok ganisan rumah. Untuk pencen Ka'bah. Yo gak tukane ngadep arek Ka'bah yo selesai. Nggih mboten? Lah kita nggih ngoten. Nek ancene Saudi kulon ngono kaya Ka'bah ngono-ngono. Ngadep kulon yo wis mati. Aku kudu pencen. Ha Ka'bah sapi lho mang ombone. Lah kita wis ono jasun Bonorejo. Yo opo rikone mewasno. Halo. Wis sing penting ngadep kulon yo selesai. Nggih mboten? Nggih. Nek mari sing penting gak ada ketan. Halo. Nggih. Lah pun nggih. Kula nek tiyang kencengno sesuai Kompas, anjuran kula sebelum membangun sing raganan, sing ade pondasi, mesti diajar-ajar. Oh imamane kenceng ngene, iki pas ngene, ate bangun. Saiki kan kata wis dadi lho, wis dadi. Wis apik, wis toto apik. Kayak di Kompas. Ah, imamane mesti kare, gencok rono. Cek iki wis bener ngene tapi kuat rono kabeh. Sope wis kabeh apik diwentok kabeh. Biyen-biyen lho lapo ngono lho. Paham nggih? Kula niki mboten setuju, nek wis
mari apik kok tadi kompas-kompas maneh. Sing penting ngadepe Ilen. ilen. Nggih lho bener. Nggih. Sudah saro. Sing penting ngadepe kula. Nek sampe ngadep kidul iki ngadep Jawa Tunda ya. Kayak iki gak oleh ya, paham ya? Pas lagi ngadep kula ya wis ben. Terus saiki ngene mawon. Upami imamat teng mriki, imame kenceng Ka'bah. Sing ono kenceng di. Halo. Sing disetor kan imamane. Nggih. Iki kenceng Ka'bah nang kene, mirine ono. Terus sing pojok kono. Kenceng opo? Gitu bener. Kalau saya repot-repot ya mulai dari Ustaz, kalau repot-repot. Di pokok ngadep kiblat Indonesia ini ngadep bulan ya wis bener. Bener, paham ya? Oh, sallallahu Muhammad. Wa yajuzulan menang apa takul kiblati ninggalake kiblat fi alataini ing dalem tingkah loro fi siddatil khaufi suwiji ing dalem banget wedi wa finna filatilan ing dalem salat sunnah bisafari ing dalem lelungan ala rohilati ing atase tunggangan Allahumma Muhammad diperbolehkan sholat tidak menghadap kiblat apabila nomor satu merasa ketakutan. Ini zaman biyen musuh perang ngadep kulon tidak memungkinkan. Kulon itu sono rondo barangkali ono musuh wis sembahyang ala saoleh mergo dalam suasana mencekam. Paham ya? Dalam suasana menakutkan. Iki nek ngadep kulon bahaya. Wis sembahyang darurat ngadep kawon mergo apa wae? Wedi. Nek jenengan gak wedi apa-apa yo gak perang. Lapo sembahyang ngadep etan gak perang. Halo? Paham ya? Kalau memang ada sesuatu yang menakutkan siddatil khauf waktu kuwi temen, maka diperbolehkan menghadap selain kiblat. Pokok tujuannya Gusti sing koyo ngene gak kenek digawe dalil, gak ono apa-apa, pokok aku nang pangeran. Supaya nang besok tidak nang Gusti Allah. Iku yo karu-karuan Pak, dari kompleks sakno. Enten ngoten niku enten ale Pak. Aku seperti pangeran, aku nang besok supaya seperti kan ada pangeran. Iku iku lapo, lapo, perang yo perang musuh sapa. Halo. Oleh ngadep ngawur niku siddatil khauf. Banget ya, wedi. Nek gak wedi lapo ngadep liyane iki. Paham nggih? Nomor 2 bepergian. Kabutan. Nek pesawat sih gak usah ngadep kiblat gak apa-apa. Tapi umpama sampe numpak sepur kok sembayang diusahno waya takbir iki ngadep kulon waya takbir. Kok liyane kok menggak-menggoke babak. Seperti waya takbir iki ngadep. Nek pesawat kok sampe iso kusine ono, gitu betul. Kusine kan searahnya mana mau dia sama depi, terus gak apa-apa karena itu darurat. Nek dimungkinkan di transportasi yang lain, jenengan bisa menghadap kiblat umpamane, jenengan sembahyang nang bis umpama. Nang ngenteni ngadep kulon sik bisik. Oh, apa? Takbir tok. Kok wayamu jebung ngidul kebab-bawe searah-arahe. Seperti takbir mau pas wayahe ngadep. Paham ya? Iku oleh, ngoten lho. Paham? Dadi nek liyane niku gak oleh tetep gak bepergian utawa mboten wedi tetep ngadepe nggih tetep ngadep kiblat. Paham ya? Mbok menawi ada pertanyaan monggo. Nggih, monggo, Pak. Jadi kalau hubungan tentang makam, Monggo. langsung saya ini pripun karena di Dono ini ada non Islamnya, kan makamnya itu murah market. Nopo langsung saya ini di pun kepala kemilan sedanten, nopo wonten sebagian sedikit pun. Untuk makam selain kita itu memang lebih baiknya dibuatkan pos tersendiri. Melainkan sekarang ini kata makam-makam itu diberikan tulisan makam Islam. Boten dijadikan satu. Artinya umpami sak kotak niki ngene muslim terus di luar
luar kota khusus agama lain. Ngapunten sangat iki mboten hubungan kali nopo agama mboten, cuma memang hubungan kali syariat. Sebab orang yang telah meninggal dunia itu ke alam kubur tetap tetangga. Laman ki umpami tonggo iki gak enak, panas dan sebagainya. Sing kita niki sing wis enak iki melok kesurupan itu sakno ngoten. Paham ya maksud kula nggih? Paham ya maksud kula nggih? Kula mboten lebih detail karena ini menyinggung soal agama. Yang jelas harus di dhewekno. Oh iki blok iki Islam, blok iki liyane Islam. Saran kula kok dicompang kok dari situ. Mangke kasihan yang muslim suasananya di alam kubur itu. Paham ya? Soalnya makam itu kan tersendiri. Di umpami desa itu ada yang non muslim, maka di dhewekno oh iki sing Islam kotaan kene, sing kotaan mriko non muslim. Tapi harus motor dikumpulno lah kasarane, dibuatkan blok-blok tersendiri. Itu baiknya seperti itu. Mboten Pak ya. Intune apa? Pamudin Nggih. Nalkin datang rumah itu makam. Langsung saya betul nami pamudin nalkin apa dengan takjam itu berdiri apa duduk. Nek iku situasional mawon, tergantung biasanya adat terjadi masyarakat ibu beli. Dikeken ngatur kan sebagai penghormatan. Jadi niku ningali adat setempat. Karena adat setiap daerah kan beda. Nanti saya mau kenalkan aku tetap enggak. Nanti saya berdiri itu boten kan syariat itu hubungan. Tapi terjadi adat istiadat. Tapi boten terjadi syariat haram sama boten itu. Tapi hubungannya terjadi adat istiadat terjadi masyarakat. Biasanya pripun adat nggih monggo, logo nggih monggo, karena itu tidak ada hubungannya dengan halal haram, tapi hubungannya dengan toleransi adat setempat. Soalnya adat itu tiap desa kan beda, ya. Tiap desa beda. Jadi soal pas nalkin wong adat duka logo, itu sesuai adat desa mawon. Biasanya pripun? Biasanya ketika ono yaine ngadeg nggih ngadeg, mboten mawon. Yen ono yaine lenggah, nggih lenggah, niku sesuai adat setempat. Sebab adat itu daerahnya masih tidak ada hubungannya dengan halal haram. Mboten nggih? Intune iku monggo Bapak di intune dipun monggo nggih sing gawi. Napa? Makame kembang nopo? Kembang nopo? Makame ditandur kembang nopo? Kembang itu nggih sembarang. Kok ada kembang desane. Kembang setaman. Kembang sembarang ya. Kira-kira dengan santai kalau tener ya. Kok ada boten damel tener semen, boten ya. Itu kembangnya saya kerso jenengan. Ya, tidak ada anjuran harus kembang nopo boten. Ya, masuk kerangkong. Kerangkong kan kembangnya saya ya, kembangnya. Nah ini kalau kuburan tapi ditanduri kerangkong ya. Nah ini aku lo gak dapat tembakan ini kok kerangkong itu ya. Ini masalah bunga terserah jenengan ya. Bunga nopo mawon monggo. Yang penting dapat terkenal mau jangan sampai disemen. Pokok pelipitnya ditanduri kembang saya kerja jenengan ya. Pun kembang ya sing api-api juga wong-wong ya. Ya, pun yang penting ada kembang pun ngantos disemen. Maksud kula timbangannya semen atau bunga. Paham ya? Itu nih. Nggih, monggo. Boten buku khutbah ingkang boten damel sayyidina awal niku boten damel. Pripun karena cetakan dari saudara kita non Nahdlatul Ulama, apakah boleh dipelajari? Sayyidina niku nggih. Sebetulnya sholawat memakai sayyidina niku, sayyidina itu adalah penghormatan. Timbangannya jambal Muhammad, maka sebagai tata krama kita dipakai kalimat sayyidina.
Hati aslinya masih jenengan boten damel sayyidina itu gak apa-apa. Tapi lebih baiknya pakai sayyidina. Jenengan nimbali Pak Lurah lalu dicambal. Kan saya enak. Tapi Pak Lurah sampai Pak kan eco ya. Jenengan nimbali dia langsung dikoko. Jo kan gak enak. Pak Jo lah eco ya. Nanti sayyidina itu penghormatan. Yang terpenting itu adalah kalimat kata Muhammad. Ini tidak gawe Muhammad itu sih gak oleh, paham ya? Kalau tidak memakai sayyidina itu boleh langsung Muhammad, tapi gak boleh toto kromo. Kurang apa nih karena? Kurang penghormatan nih. Kalau langsung jambal, paham ya? Nanti waktu apa? Oh masya ala Muhammad. Dia waktu apa? Tapi lebih baik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu luwih pas. Jeneng Allahumma sholli ala Muhammad ya sama wae boten napa-napa. Tapi jenengan koyo kanjeng Nabi itu langsung jenengan jambal Muhammad. Tapi tambah sayyidina berarti Gusti kita Muhammad. Tambah itu, gitu betul. Maka enggak pakai sayyidina boten napa-napa tapi kurang toto. Paham nggih? Nek sampun kula gunani kula langsung pindah soalnya ya. Ini berbeda kisah, kalau kisah ini menawi santunan maki mau langsung sholat isya. Ya. Semoga barokah. Manfaat maslahat di waktu dunia kata akhir. Allahumma amin. Turunkan solusi rawu di mana bisa panjang umur, sehat walafiat rezekinya dilancarkan Gusti Allah. Kula dari Allah Subhanahu wa taala putra putri soleh solehah. Kula yang kita langsung balap yang Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina masjid al-fatihah barakatin al-fatihah al-fatihah syafaatin al-fatihah al-fatihah nikmatin al-fatihah maslahatin al-fatihah Allahumma ja'alna min ibadika wa ja'alna min ibadika syukurin wa ja'alna min ibadika al-fatihah wa ja'alna min ibadika syakirin wa ja'alna min ibadika ala jannah ya Allah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan min al-afat dan hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salim Kang Yai.